warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun amit pasang kaliman tabik ilo dina sinabetna ing ilo duni. Mugi tinebena saking siku dendaring Sang Hyang Maha Kawasa. Hayu-hayu kang tinemu rahayu ingkang sami pinanggih.
mahardikan tias ing kamardikan anugraha saha sih wilasaning Gusti Kang Maha Tunggal mugia sumandha ing jiwangga panjenengan dalasan kula Raden Sagung dumadi wilujeng tanpa pambeng raharja tanpa sela nuwun kula nuwun sagunging para tamu kakung Sumawana putri ingkang hambek berbudi dharma ingkang pantes sinudarsana langkung-langkung dumateng para pepundhen para sepuh pini sepuh dalah aji sepuh ingkang hanggung mastuti dhateng rih pepoyaning kautaman ingkang pantes pinundi pundi para pangembating praja para satriyaning negari ingkang minangka pandhaming para kawula dasih ingkang dahat kinurmatan dhateng katalumpen ugi dumateng para sutresna budaya mliginipun dumateng para kadang seniman seniwati ingkang sampun handuduk ngrembakake budaya Jawi ingkang dahat kula tresnani ewadene kala ari kang piniji nggih ari Minggu Paing kaditi Surya kaping 9 Februari warsa 2000 selangkung panjenengan sedaya tasih dipun keparengaken kempal manunggal kanthi ing kawilujengan sehingga panjenengan sedaya saged ngrawuhi undanganipun Bapak Gunawan Sarimpit Ibu Puji Lishayu ingkang pidalem wonten Dukuh Wetrangkul Desa Klopo Dhuwur Laladan Kecamatan Banjarjo wonten arene menika nggih Bapak Gunawan sak keluarga nggih hanetepi darmaning sepuh netakaken Kang putra pun bagus Marcel Yuandika sampun pikantuk donga saha pangestu panjenengan sedaya mugi anak Mas Bagus Marcel Yuandika saged dados putra ingkang soleh migurani tumrap bangsa agama saha negari saha bekti dumateng tiyang sepuhipun kekalih amin amin ya rabbal alamin nuwun dumateng para rawuh ingkang minulya saderengipun pagelaran tayub wonten ari menika kalajengaken keparenga panjenengan sedaya kula aturi manungku puja sawetawis ngaturaken puji syukur wonten ngarsaning Gusti Kang Maha Kawasa awit lumintuning barokah rahmat saha hidayah satemah hamba bardaya dumateng Gusti ingkang akarya jagat menika nuwun dumateng para rawuh ingkang minulya saking suka saha remening penggalih menika Bapak Gunawan Sarimpit Ibu Puji Lishayu ngrawuhaken sedaya para kadang nggih mliginipun dumateng para kadang seniman langen beksan tayub ingkang dinten menika badhe atur panglipur dumateng andika sedaya nuwun dumateng para rawuh ingkang minulya panjenengan sedaya kula aturi pinarak kanthi mardu mardikaning penggalih nuwun dumateng para kadang pengrawit kula ngiringi beksan gambyong ingkang minangka beksan gambyong menika pambukaning langen beksan tayub wonten siang menika nuwun